Diperhatike carane packing rambut ya, packing rambut jahite kudu tutup rapat ngene iki ya. Jahite kudu tutup rapat, terus karungnya karung gabah. Karung gabah iki karung abu-abu seleret garis apa karung ayam ya. Nek karunge apa kuwi jenenge sariawan jembrut-jembrut rasa dinggo ben ukurane ben ora kurang. Karung elek aja dinggo. Karunge karung abu-abu karung gabah ngene iki ya. Karung abu-abu karung gabah ukurane 5 ping 110. Kuwi cilik kuwi karunge kuwi. Hah? Aja. Sing karung gabah lho. Karung gabah, ukurane beda. Iki kaya karung urea kuwi. Entak iso nganu nes, kok padha iki lho, padha kaya iki lho. Garis ini iki lho, kae lho. Kok ngono kuwi salah. Karung gabah. Nah, kae ngono kae lho. Kayak ngene iki lho. Ukurane beda, isine ya beda. Kae. Golek sing apik-apik, sing semrawut aja, isine kurang. Karo gabah cirine garis ngene iki loro, ya. Warnane ana kadang beda-beda, tapi enggak masalah, tapi sing sering warnane kaya ngene, ya. Go cukup kabeh engko dipilihne kene, go kabeh. Gowo kabeh. Nah, korono. Pilih nang kono. Pilih siji ya repot. Pokoknya spek nggo berambut karungnya ngono ya. 65 kali 110. Kadang untuk berambut sing rego murah, kadang untuk berambut rego larang kan awake dhewe ora rugi dadine. Ciri-cirine diperhatike kaya ngono.